Jangan lompong kuah kuning. Esuk iki opek lompong ngisor papringan mburi omah. Tak pilai sing rada enom. Merga cilik-cilik aku opek 7 lonjor. Langsung ngedungi kayu saka pogo. Rampung sing ngadunke kayu langsung nyaponi juken pawon. Ben esuk bendino juken pawon kene iki disaponi terus, soale ya pawone dienggo bendino. Sisahku iki sing kotak gedhi dawa iki jenenge gerobok. Kuwi gawe nyimpen gabah. Nggih jenengan ndak tasih enten gerobok. Masih aja kene mboten sae nek disaponi ketok resik. Sing nyapu wis rampungan, langsung aku ngasah peso. Gini jenengan ndak tasih enten unggal ngeten iki damel ngasah peso napa bendu. Pesone wis landhep, lanjut ngopeni lomponge. Lompong ingkang niki benten nggih, dados niki kula oceki. Godhonge nggih kula guwak mboten lajeng kula masak. Sing manslase lompong sampun rampung, lanjut kula kumbah. Marut klapa gawe santen. Parutane rampung, lanjut gawe bumbu aluse. Niki enten miri, brambang, bawang, lombok, kalih kunir. Laose digeprek. Ngulek bumbu sampun rampung. Langsung dimasak pawon. Esuk-esuk pawone wis kemebul, aroma ambune bumbu tekan kene tanggane. Ampun kesupe godhong salam 2 lembar. Niki kula tambahi ebi. Nek ampun umup, lomponge sok nek wajan. Sisene nguyah moto gula pasir. Niki kula tambahi ndok godhog kalih tahu. Nek lomponge ampun medhok, suntak santene. Incipi riyen mbok menawi enten sing kurang. Jangan lompong kuah kuning sampun mateng, gage-gage maem. Kula maem kalih sego anget. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula lawuhi pindang. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut makmur rumiyin.